Suara Rakyat. Mulai gak diterno barek lek kamdi nasibe rakyat cilik kaya gabah diinteri muga-muga sing sugih gelem berempati berat sama dipekulingan sama dijinjing Pertiwi alangkah indahnya hidup saling berbagi. Sapa sing gelem obat dolol bakal iso mamah nek sing gelem laku
sakno sedare ojo berpangku tangan kudu tetep semangat modal utama jiwa raga sehat sregep makarya demi harga dan martabat nek wis duwe penghasilan dulur ojo dientekno sebagian dicelengi yakane nek ana apa-apa contone buonang tangga bola kanca lan liya kok gawe kebutuhan sing ora dinyono harus ada solusi. Cuma saranku secara pribadi cacak-cacakku kabeh aja sampai terjebak dengan pinjaman online. Lah iki. Aku tolong ana Cak Sapit. Gampang. Cak Pendi. Apa Pendi? Cak Isap gantian aku Cak saiki. Oh, saiki sambat. Kok iso syukur. Ono kancane keadaan darurat. Rupane saiki kon riyo wis kate siap. Sebali aku nek sambat sampean gak malah nulung malah ngelokno. Saiki ana balesane. Mangkane nek ana wong gak soro ana wong anu malah ditolong, gak sampean malah nyanyi. Saiki rasakno. Sap, apa? Cak Kusnan kate njaluk tolong. Berase nang omahe akeh. Dek kate ngedum-edum bingung mangkane sampe nangis. Ngono ta, Cak? Ngedum nyaimu ngono ah. Kene dhewe sing dipangan meneh apa gak ono apa niku senan. Memang mendekati bulan-bulan hari raya hari lebaran jenenge promosi pinjol iku sing gedenan. Iya, bener. Iya, angger wong gak njaluk-njaluk digawe aplikasi ae. Lah ya iku supaya mereka mau utang pinjol dan akhirnya terjerat di sana. Itu hati-hati. Lah aku iki kan maksudku buka-buka HP kan cuma menek-menek ngono ae tak keliru. Kon oke, mlebu. Keliru menek iku mang. Lah dikongkon oke ngono ya tak oke. Oh, ya wis oke terus eno. Terus eno ya apa iki aku kan darurat iki Cak. Ya apa aku tolong ono. Wis nek gak ono 5 juta ya 10 juta Cak. Ya apa. Totalan sing jelas. Dadi aku ya gak sombong nek sampean ngomong 5 juta, nek gak ono 5 juta 10 juta. Ya alhamdulillah gak ono kabeh. Lho. Ya apa sing ngono iku isa nolong gententi barek kanca. Aja ngoyo-ngoyo. Saliyane awake tok njaluk tolong. Iya. Lah aku ya mergo kaya ngono iku ya. Lagi ki ojo sampai kebojok maneh. Lah aku iki HP ku kan pulsa entek. Nah, terus karepku aku iki jange tuku leren nang nggone pinggir embong. Aku kan gak kenal barek sing dodol. Bareng aku tuku pulsa dadak nomorku dijaluk. Ya gak takekno barek aku. Ya waspada iku. Soalnya kan jangan ngasih nomor yang orang yang tidak dikenal. Gak takekno nomor liya. Nomor liya. Pinter. Nomorku Cak. Sing dikene nomor insap. Ojo sampai aku kebojok. Karepe ndelontrono insap. Tak kekno nang nggone wong sing dodol. Alhamdulillah. Makane cangkel Dek. Iya, mari-mari oleh baru parcel nyasar jangan pulsa nyasar. Lho gak ngono sampai ala 3 dino kok gak mlebu nang nggone nomorku Lho nang nggonku Cak. Lah aku kan tuku pulsa iku mau. Riko termasuk waspada tapi pekok. Lho.
Gak ngene lho. Rek. Kaya aku iki aja sampai kebojok maneh ngono. Bener iku, Cak. Hati-hati gak. Lho aku kan gak kenal marek sing dodol. Iya meneh balenono maneh tuku pulsa. Gak ono nomorku. Sing ngersake. Iya sing akeh. Kok wingi lak 50 meneh ndakno 100. Iya. Oh, pinter Rek, arek ganteng arek wong gendeng. Ya apa makan timbangan sampean kebojok. Aja Jangan panik. memberikan nomor handphone Ya. kepada orang yang tidak dikenal. Lah iku wong sing konter njaluk nomor sampean. Gak Aja dikek. Ya ana nomorku. Iya, Tuku bener. Rek. Arek bagus, gak Iya. tau wadus. Alamatmu pancet ya, Sap ya? Hah? Ya pancet, Cak. Alamatnya Cak Kusan. Ya pancet. Alamatnya Cak Pendi. Pancet. Pancet bah alamatnya tiang-tiang. Gak ngono aja panik Rek. Kadang-kadang wong kateri aja panik yo. Nah. Durung duwe gawe blonjo utang Lah, ngalor ngidul. lah, iku, Apalagi Mbak. terjerat pinjol. Iki. Mari rioyo kelepekan temen iki. Bangun. Gak Lah, terima ya. pinjol, Bang Tetel keliter. Lah terus saiki ngene aku njaluk pendapat sampean-sampean yo. Lah nek iki keadaan iki Katirya yo ancene gak duwe apa-apa Iya. blas. Iya. Nek gak golek utangan terus ning gawe apa? Ya apa Rek? Lebaran itu tidak memaksakan. Ya lebaran itu dirayakan sesuai dengan kemampuan. Lah nek ngono, Sing kon penting riyo aja semboyan namaku lho. nih. Kak, Ya sing Oh, penting namaku tetep gak bersemboyan. apa-apa. Sing Ya. penting tetep nah bersemboyan. yaiku. Tapi kudu ndek semboyan. Nah, iku. Aja lali semboyane. Ya. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Pro 4 RRI Suara Budaya. Surabaya. Surabaya kutane Jawa Timur tlatah katelah dadi kutha pahlawan Surawani boyo bagi wujudane dadi pawitan revolusi bangsane 10 November 45 cilaka berangkara digempur lepur lulupran nyata kedekan prawirane pemuda kasutirane are Surabaya Surawani boyo bagi wujudane dadi pawitan revolusi bangsane Singosari Majapahit nyata agung pangajar dadya tapa palupi ning aluhur Kota ruko surae tur gemuruh swarane pambarisan pahlawan Surabaya. Cak Ning, sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih. Kalian giaran Ludruk RRI, lumantar Pro 4 RRI Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Purbandari SSN. Sutradara Cak Haryanto. Koordinator Karawitan Cak Trio Umarwanto. Operator Cak Isnan. Dalu niki ndamel lampahan Hidayah Ramadan seri 6.
Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Wusono saking studio kita ngaturaken sugeng midhangetaken. Takonono ba. Takon apa sih, Bi? Takon apa? Mun kata-kata ditakoni wong Kondo sampe dhewe ngono lho, Mi. Iya. Arek iku nek tak takoni terutama mengenai kronologine kedadian sing iku mesti trauma yang metu deh. satu-satunya jalan. Ada rasa ketakutan ngono deh. Berarti niku nemen, Bah. Peristiwa niku nemen nggih. Satu-satunya jalan nggih. Niki sing lumayan kalih akrab kan kalih Cak Insap. Ngono ya. Nggih. Nah niki Cak Insap pun asal-usul riyen. Biasane Iya. riyo sadurunge Anu wis pamitan. wis pamitan. Niki ditahan mawon. Ojo mulai dhisik Pun diparingi THR yen, Mi. Wis. Bah, Wis mari. lho kesuwen. Telat. Pun tak terima. Tapi ali aku masih ngono posone ya. Ya posone Kuat ya, nutuk-nutuk Enggak tahu ngono. hebat niku. Tapi anu, Bah, niki sing luwih sayang nih. Nek buka niku kan mesti titik ta. Sing separone dijaluk Dinten ae siap. Nggih, kula Ya jane papa, kepae sampe kucing aku wis lah. Kekentara karan-karan ngono. mboten napa-napa wong kula niki kan mubadir Ya, timbangan pinter, dua. ya. Kadek ngan sisae wong ayu. Aku mangkate ngomong ngono, aku ngerti. Anu kan, Bah, mboten niku tok. Apa maneh? Insap niku lho mbisi Alia. Ya apa jare? Mbak Alia, sampean matur umi kali Abah. Engko sampean njaluk THR kalau bingkisan, engko tak gone. Sampeyan agak gelem tak peke. Ngomong ngono. Niku sampean krung-krungun Mas Adam. Niku sinten Mbak Aulia niku kan trauma. Kula terapi. Oh. Terapi healing. Terapi healing tapi nyatane jatah bingkisane jare kate mok pek. Pamprih berarti kon iki. Lho, niku nek pokoke nek pun berhasil, ya enten anulah bentuk ucapan terima kasih ngoten. Ngene lho. Maksa iki ya gak apik. Ngadepi Masa wong titik lah. kaya ali ngono iku aja kakean apa ya, aja kakean Pakan macem. ya macem konsentrasi nang ngene kesembuhane arek iki dhisik. Bener niku. Ngono perkara ali aja kuwatir lah nek kon ndek kene. Raya aku nang desa bojomu anakmu aja kuwatir. Tapi nyatane Aulia niku akrabe kali Insap. Berarti Insap niku terapi apa mau Cak? Terapi healing. Soalnya biyen bojone kasusnya nggih peh padha kali niku. Nggih mangkane dieksplorasi. Biyen diterapi eling aja kan gak eling. Tapi terus eling. Nggih mari ngono terus eling akhirnya sadar niku. Ya celuk nare. Alia. Ya. Kene nak, kene. Kene. Yo kenang ngene. Mpun telas niku wau. Wis. Nggih. Jagane bukong kok wis masana. Sampun. Lu pinter siap ya. Wis Tapi masakane kangge Insap didewekne, terus Insap njaluk sing pedes. Mboten Cak Insap mau nyuwun saya. Kula kapan niku embuh kula niki. Arek ngene iki siapa yang ada di dekatnya yang perlu perhatian? Ya dicedeki. Masalah bukan asalnya trauma, wedi deh bareng ngono. Oh kaya Insap ngene iki modele ya Tapi akhirnya yang lonjak kadang-kadang Aulia, aku masakno gule. Yo, aku masakno kare. Iku Cak Insap. Iwak grey ojo dintekno kabeh.
Ndase ku kanggo kucing. Lho, ndase kanggo kucing ta kanggo Cak Insaf? Ndase kanggo Kucing ta aku. iso. Iwak awake kanggo kucing. Sampeyan iku. Cok ngono Ya lah, bener Mas aulia iki. Adam. Ini menandakan kita akrab. Wis keluarga. Iya. Kula nggih melok seneng Mas kula niki batur tampi ten Abah keluargae Abah Makruf niki. Kula wis koyo keluarga dhewe. Mboten koyo pembantu. Masih aku ya kepengin terapi sah. Oh, Tak nggih. terapi hari iki. Nggih. Tapi terapi masalah apa ya? Ingatane. Ngono lho, karo pulang ngono. Nggih. Sampai saiki ya belum terbuka. Ini cobi Niki Pak, cobi. Niki anu napa psikologisnya. Nah itu dia. Nduk Alia. Nggih, Pak. Jane ya apa sih Nduk kronologine kedadian awakmu kok sampai tak temono nang nggone sukut-sukut kaya ngono. Kula dijaret, dibengkak terus dicemacang ngoten lho, Pak. Sabar. Pikiranmu tenang Nona. Wis gak usah dirasa wedi maneh. Awakmu ana Abah, ana Umi, ana Adam. Cekelana tami iki cekelana arek iki. Cekelan kula. Wis wancine tansah dielingke, wis wancine padha nindakake, adan wis ngomandang wayahe sembahyang, natapi wajib dawuhe pangeran, salat dadi jagake agama, limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah luhur lan asar salat saya tingkatake tindak mungkar maghrib lan isak jangkeping prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kapengin besok munggah swarga. Mas Bakir. Bedem aku mau. Aja nemen-nemen rek. Bedem. Mah. Kupingku cek ono amo. Kuping di. Aduh, Kuping kiri apa kanan? Mo. Heeh. Aduh. Wis entek bireng mo. Alah. Duit cek Melitin. ono. Duit cek ono iku nek kurang Wakeh. tukokno neh mo. Yo beres tak tukokno cukrik. Tambah cukrik ah. Mo. Mo. Aku betem iki mo wis. Heeh. Mo. Eh, Eh, wis jojok kaki Eh. po orek. siraku tak telendi. Siraku tak telendi iki. Oh. Koyok ngene. Mo, Heeh. monggo nek ana wong rene mo. Heeh. Bae ana wong mlebu nang ngene omah kene mo. Iku rada inepen. Inepen iku. Mas Bakir. Inepen. Iya Iya, Mas Bakir beres wis lawange ini tak enep. Koyok gak kuat gelawat aku mo. Aduh, koyok ngene utahe rek. Alah. Kira-kira Cari mandi. Cari niku wedi aja iki. Banter-banter. Cari niku asline wedi dijak ngeten-ngeten iki. Enggak. Gak wani. Iku ngopre.
Olah opo melok mendem pisan. Kono sampe lha Lah melok mendem. Mambu. Walah. Sing mendem kono kok lha melok mendem. Aduh, aku malah melokmu met. Arek wedok-wedokmu sing rada ado ae lah. Iya. Arek wedok pun. Iya, ado. Nggih, nggih. Tak inceng e. Ketok e. Kok sampe nginceng ambek merem yo gak ketok. Lho. Lawange sing ndi? Sik, kula sing maju wae. Sing nom. Sing nom. Lho. Niki bener tebakane Cak Hari iki, Pak. Dadi wong loro iku nang jero. Omah kosong. Nggih, kula kan ngomong. Pojokan iku wonten omah kosong sing biasa gawe cangkruan. Lho, ternyata awan-awan ngene lho. Ngombe ku panas. lah panas Kok sik diombe sing ngene ngempet awan. niki lak ulan poso sih, Pak. Lah iya. Ulan poso kok sik sempat-sempate mendem. Nah iku. Wis. Arek wis. Anu ni akal wis gak ono. Wis pun mati niki. Bet antarane. Niki leres niki. Urat-urate anu niku ora sadari pedhe. Niki pun A1 niki, Pak. Pun A1. Ngono ya. A1 nggih. Pamer. Niki krono botol ini. Nggih. Ya. Kula pilih teng pilingan dadak mendem kula. Wong sing mendem sing ngombe kono kok melok sing mendem nggih. Pun niki sak niki napa Pak Amir? Jelas Cari digerebek apa? ae. Jelas iki. Jelas iku. Awakmu nggo ponsel. Hah? Ponselmu gawe foto iki bukti. Dipoto kan. Polsek iya. Niki Golek bolongan sing rada tepak. ponsele lawas gak esok gawe moto wong gawe ngetik mawon salah kabeh niki. Ya ampun, Niki aku dhewe yo lali. HP kula mawon. Iya iya. HP kula pun. Ha iku gawe bukti nang polsek barang. Apa lu wis mbok tebus ta? Wis wingi tak gadekno saiki tak tebus iku tak gadekno maneh gawe bayar utang iku. Pun kula foto nggih, Pak. Iya iya. Wis berapa? Ojo sih. Foto sik kok wis dadi baru. Pun Pak Amir pun Wis. video. Kali ini siap. Kira aku kok tambah nemen aku iki. Tambah nemen aku. Kon kok tambah kayak mentok ngono. Iya. Iki tambah nemen iki lho. Aduh. Kon tambah gak karu-karuan mo. Ada mau cek anak mah. awakmu. Cek anak mah. Iki karya mene mamaan mah kurang aku mah. Ki donti.